adalah ora patut babar pisan wadyabala saka bumi kaca kapengkok ing Pancabaya bayane dombalinjane mungsuh karo anak-anak Pandhawa parandene kabeh do dadi gotongane nyinggir iki Prabu Nagabandha sing magut madyaning paludan aja senopati cilik-cilik ayo endi sing aku digdaya maju saut bekuk pedhot boyokmu ha awas Oh!
sumawur mangawur-awur-awurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butulo papu yuyudono murang tata maju wasana yukto nyoto sira daya sikeparat sontan kigre yen kongsi leno iki margane mati ayo sambat to iki dal paktimu
bocah sirahmu wis yakin. Awas. Waduh ya. Hah? Wait. Go. Go. Waduh ya. Mundur. Hut. Widyan. Hut. Hat. Lo. Hey. Lo. Ah. What? Oh. What? Oh. What? Mundur. Weh. Waduh ya. Ho. Hot. Hat. Weh. Wah. Lo. Ha. Wait! What? Waduh yang. Waduh yang. Hah? Hey! Lo! Hot! Ah! Wait! Wait! Oh! Ayo mundur. Wah. Satria biru iki sapa? Antasena. Wis apa? Bintang laut. Ayo Jalya tandingmu kejaba aku. Maju. Hah? Ut. Widyan. Pendeles. Hot. Mati kowe. Lho. Hah? Mati kowe. Hot. Mati kowe. Hot. Mati kowe. Hot. Mati kowe. Hot. Mati aku. Ayo ngateko. Hah? Ah.
Ampuh tenan kowe. Ampuh apa? Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ladala ora patut babar pisan wadya bala saka bumi kaca kapengkok ing Pancabaya bayane domba linjane mungsuh karo anak-anak Pandhawa parandene kabeh do dadi gotongane nyinggir iki Prabu Nagabandha sing magut madyaning paludan aja senopati cilik-cilik ayo endi sing ngaku dikdaya maju saut bekuk pedhot boyokmu
Woi. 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 Ah. Ye. Ah. Ah. Setyaki tiniru wirang tumandang setya mring karwanira mejot binetot lanjurira para Pandhawa ki ngibarate wong nandur ngunduh ketitik Madyanto bumi Ngamarta ditinggal dening pepundhenmu 5 parandene para putra-putra Pandhawa bisa ngentasi gawe. Kono nekseni pribadi pangamuking Ratu Buta saka bumi kaca. Ya kuwi Prabu Nagabandha nyatane bisa diundurake dening para putra-putra Pandhawa. Ya kuwi pancen dadi kewajibane para putra Pandhawa. Saiki palungguhane kudune kepiye? Gandeng negara iki wis suwung para pepundhen padha tindak neng kayangan tur ora cetha nasibe ning Suralaya iki engko piye. Aku dadi anak-anak Pandhawa kudu piye? Kula cumadhong dawuh menapa ngedah kula tindakaken. Ripalungguhan iki para Pandhawa lagi netepi dharma sing ora enteng. Sepisan sing kudu ndok tindakake ya kuwi ngreksa kawibawan lan katentreman ingkang ana ing bumi Ngamarta dene ingkang angka 2. Lamun to lingsir wengi kabeh padha ngaso tak jaluk para putra-putra Pandhawa aja nganti kendhu. Anggenmu nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa nyuwun marang purbane Hyang Agung muga-muga sedyane para Pandhawa ingkang hayu bisa manggih rahayu kula.
mrengengen puji dikir kidung suci miang mantra rahayu hengamijil saking para Pandhawa kang samya lingga murda ngagungake asmaning Gusti ingkang Maha Nasa hangajab mrih rahayu Basuki ingkang lagya mapan wonten ing sanggar pamujan nggenya manembah mring ngarsaning Hyang Maha Murah swasana dadi wingit wibawa dupa kumendheng angganda wangi mumbul ing antariksa kaya bisa ndedel nyundul langit sekunging Subrata melenging pangesti mantenging panembah tekuning pangibadah wasana weh Prabawa horeg ing kahyangan kaya ketaman gara-gara goyang payingan sulaing para hapsara mewah para hapsari satemah sang Hyang Giripati utusan mring kami tuaning dewa Jawata ing sidik pangudal-udal sang Hyang Narada kinen tedak mring negari Ngamarta jumujuk ing sanggar pamujan mangkono praptane sang Hyang Narada akarya kagiat kang lagi mangun teki ulang kang prapta nggih iku sanyatane kucing seret dinangu bersama ingsun milik kang lati puspita minta kang lari
Hanjrah ingkang puspita kasliring samirana mre sekar kadung kong ngaskan danyo maweh rarasaning driya berkenjang pak peng marudayang slire buntute aclekater. Lho, para Pandhawa kabeh wae becik Puntadewa Werkudara. Arjuna apa dene Nakula lan Sadya ulun jawating sidik pangudal-udal Hyang Narada. Ingkang mrebeki kelawan jeneng kita ning sanggar pamujan kene, Nger. Inggih Pukulun. Sarawa paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten pepada paduka Sang Adi Ibu Kulun. Ya Puntadewa wis ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat. Pangestu lembah tumrap lawan jeneng kita, Nger Yudhistira. Meninggih Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Sarawuhe cempluk dewaku, aku ngaturake pambagi. Sarawuhe cempluk dewaku, aku ngaturake pambagi. Kosek Werkudara, mangka wis cetha ngeglo tanpa warana. Ulun iki abebisik Sang Hyang Narada. Kenapa ngatasi ana wong pirang-pirang kene nyebut aku cempluk iki karepmu piye? Mbak kowe iki sing ngajeni karo dewa, ala tanpa rupa. Iki kami tuwane dewa. Dewa angka loro ana kahyangan Suralaya sabubare Sang Hyang Jagat Girinata. Lah ngundang aku nek cempluk iki karepmu piye? Ayo diganti utawa disalini dibaleni meneh. Undangan aku padha karo kakangmu mau, Pukulun Bathara Narada. Wah, Pukulun Bathara Narada cempluk. Cempluk iki tinggalan ngono lho. Pambagiku katur. Kosek Werkudara. Apa kaya ngono cacakan sing bener? Apa kaya ngono kuwi tata kramane para satriya Tama Pandhawa? Yen sing jenenge Puntadewa mah wis trep ngaturake bekti kelawan dewa. Lah kok jeneng kita ora bekti mung mbagekke dewa ki karepmu piye? Kudune piye? Kudune kowe nyembah karo dewa ora mung mbagekke kaya ngono kuwi mau. Sebab apa aku kok kudu nyembah karo dewa? Mergo dewa kuwi derajate luwih dhuwur tinimbang menungsa. Dasare apa kok dewa derajate luwih dhuwur tinimbang menungsa? Mergo dewa kuwi mapane ana kahyangan, tur dewa luwih dhisik lenggah ana ing Tribawana, tegese
dewa kuwi luwih tuwa yen ditimbang karo menungsa. Dewa karo menungsa kuwi uripe dhisik endi? Dhisik dewa wis cetha, wis genah. Nalare kok ngono saiki aku tak takon. Tetunggule para dewa kuwi sapa? Cetha lamun Tradi Guru Sang Hyang Jagat Pratingkah, Sang Hyang Girinata. Yen pancen dewa luwih dhisik tinimbang menungsa lair, aku tak takon, Bathara Guru kuwi anake sapa? Bathara Guru kuwi putrane Sang Hyang Tunggal. Saiki mula gage urutna wiwit Bathara Tunggal nganti munggah kuwi silsilahe piye? Bathara Tunggal kuwi putrane Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang kuwi putrane Sang Hyang Nurasa. Nurasa kuwi putrane Sang Hyang Nur Cahya. Nur Cahya kuwi putrane Nabi Sis. Nabi Sis kuwi putrane Nabi Adam. Dene Nabi Adam kuwi utusaning Gusti sing dhisik dhewe mapan ana alam donya. Aku tak takon Nabi Adam ki menungsa apa dewa? Cetha lamun ta menungsa. Yen ngono menungsa karo dewa ki tuwek endi? Ya tuwek endi? Yen manut silsilah kuwi ya tuwek menungsa. Yen pancen tuwek menungsa, kenapa kok menungsa kok perintah nyembah karo dewa? Mongko sesembahan sing bener Gusti ingkang nyipta jagat, sing jenenge dewa ya ora patut disembah apa meneh dapurmu cebol kaya ceret ngono kuwi. Wela dalah malah nyampluk raiku iki piye? Rumangsaku omong karo kowe angel men. Angel rasa digarap. Ya. Ya. Nun sewu Ulun kula nyuwunaken pangapunten menawi adi kula Werkudara Cumantaka rawuh paduka wonten ing sanggar pamujan Ngamarta andadosaken kejoting manah kula kalilan kula cumadung dawuh wonten wigatos menapa Ulun. Iki ngene Nger, Puntadewa lan Pandhawa. Ulun diutus dening Sang Hyang Giripati, Sang Hyang Bathara Guru kinen amboyongi jeneng kita Puntadewa munggah mring kayangan dina iki uga bareng kelawan laku ulun. Lajeng wonten wigatos menapa Ulun Bathara Guru nimbali kalian kula. Mengko jeneng kita yen wis ngadhep ana ing Kahyangan Suralaya bakal dijlentrehke lan ngerti kelawan wasing wigati. Mengko dhisik Werkudara ora bakal nglilani kakangku mbarep diboyong ning kayangan yen ora cetha perkarane lan wigatine. Iki mung perkara Puntadewa kelawan dewa. Jeneng kita Werkudara ora perlu cawe-cawe. Ora bisa. Puntadewa ki kakangku kuwi ratu. Aku ning Ngamarta ki dadi senopati, wajib aku ngreksa keslametane ratu lan negaraku. Mula yen ora cetha perkarane aku ralila kakangku digawa ning kahyangan. Ora entuk. Ya wis ngene wae. Saiki ulun tak jujur, ya. Ulun tak jujur ngaturake witing klapa sak lugune. Puntadewa ditimbali ning kayangan bakale nampa pidana. Nampa pidana saka dewa merga nggendhong keluputan. Nah, keluputane Puntadewa kuwi siji magepokan karo jenenge Puntadewa. Punta kuwi tegese linuwih, dewa kuwi luhur ing atase mung derajate menungsa. Kenapa kok nganggo embel-embel jeneng dewa? Patrape Puntadewa ngono kuwi dianggep ngembari lan ngremehake para dewa ing Kahyangan Suralaya. Kakangku iki nganggo jeneng Puntadewa ki wiwit lair, kenapa lagi diperkarake saiki? Kejaba saka kuwi menungsa sing nganggo jeneng dewa sak ngertiku ora mung Puntadewa kakangku. Biyen ana ratu Mandura Prabu Basudewa, ana Kangsa Dewa, ana kakangku Mandura Baladewa, ana anak ratune dewa ya kuwi Dewa Srani. Kenapa kok mung kakangku sing dianggap luput, sing dianggap kleru? Ya anu piye? Sing duwe jeneng dewa ora mung kakangku, tak andharake ngarep mau. Akeh Basudewa, Kangsa Dewa, Baladewa, Dewa Srani, ana meneh Dewa 19. Ngono kuwi aku ora seneng ngono kuwi tekan dinding ngono iki. Gimana aku?
Ya ngene lho Werkudara ngene. Nang kene lah nang kene yen arepe ngrembug kanthi becik ya kudu nganggo weninging Pancandriya. Aku wis senep Pancandriya, aku kowe sing kemrungsung. Ngene, kejaba Puntadewa duwe keluputan awit jenenge angka 2 duwe kleru meneh ing atase jinejer dadi ratu kok wani nganggo gelung keling. Nah kuwi rikmane digelung kuwi. Mangka sing kena agelung keling kuwi mung para dewa lan para pendhita ingkang luhur. Tegese patrape Puntadewa kuwi ngrusak paugeran lan tatanan, mula kudu nampa pidana. Yen ngono dewa tak anggap mencla-mencle ucape. Apa Bathara Guru ora kelingan yen Puntadewa kakangku iki dipundhut putra dening Bathara Darma. Lan wiwit lair kakangku sing gelung rambute kuwi ya Bathara Darma. Yen ana lakon sing kaya ngene iki sing luput dewane apa menungsane. Kota muntak lireke netak Sukaya yak sinipi jojo bang mawingo wingo wengis Netra kocak ngundar andir Kitep nyomeng Allah cakra Praupan brabak branang Kaya kembang korawari bang Saiki ngene wae. Tanggep yen kakean gunem tanpa guna. Bantah sing ampas brabas ora ana pedhae apa-apa. Cekak cukupe ulun tetep mituhu dawuh pangandikane Sang Hyang Giripati, mboyongi Puntadewa mring kayangan kuwi kudu tak tindakake. Yen ngono aku sing makili kakangku, aku sing munggah kayangan. Aku ora nampa wakilan. Kowe teko kene makili Bathara Guru, kenapa kakangku munggah kayangan ora entuk tawakili? Tegese wing adil. Aku tak munggah kayangan. Kula ugi badhe minggah kayangan dados sulihipun kakang kula mbar. Kula ugi nderek munggah kayangan, kula ugi nderek minggah kayangan. Lho, piye ta iki? Regenjang pak pong marudaya untun tek jenenge ompong rambut dawa jenenge gondrong adah soto jenenge rombong bojo ngoblong tinggal jagong cingklak uang piye ta iki kana dadi ruwibete kaya mengkene sing ditimbali mung siji sing munggah kayangan rombongan iki karepe piye wis ben gelem yo ngene yen ra gelem kowe mulya yen pancen kaya mangkono mbah dadine ning kayangan mengko kepiye ayo yen pancen kowe bakal makili bakal melu nyangga dosane kakangmu Werkudara Janaka kelawan kembar ayo munggah kayangan bareng karo Narada Banyak kami rombang Wisnu Marana Pyata milir
rasane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun kawula nuwun sewu sinuwun nyuwun pangapunten kenging menapa para kadang Pandhawa sami linggar saking sanggar pamujan Kakang Yayi Drupadi Pruhanana Pukula Narada rawuh ing sanggar pamelengan bakal banjut kelawan pun Pak Kakang mergo aku dianggep luput bantah lan dredah antarane Yayi lan Yayi kembar makilipun Kakang munggah kayangan bakale nampa pauku maning dewa semanten kasetyan lan bektinipun para Pandhawa dumateng Paduka ketitik lila legawa ngorbanaken menapa kemawon kangge kawilujengan Paduka nanging nuwun sewu sinuwun kula taksih kemutan sumpahing para Pandhawa menika ngibaratipun antiga sak petarangan mukti siji mukti kabeh mati siji kabeh mbelani ya pancen kaya mangkono sumpahe para Pandhawa nanging ing atasipun para Pandhawa badhe ngorbanaken jiwa raga kangge labuh dumateng Paduka ing menapa kok Paduka dados tetungguling Pandhawa namung kendelan kewala Siadi mestine wis ngerti marang hambekipun Kakang uripe Puntadewa tansah tak lambari rasa sabar lan trima mula lakon iki ndak tampa kanthi legawa lan pun Kakang ora bakal wani karo panguwasane dewa nadyan to sabar lan trima menika sae nanging kedah empan papan lan kahananipun kados pundi sing mbok karepake kepiye nuwun sewu Paduka menika kagungan tanggel jawab ingkang awrat sepisan dados kadang werda minangka wakiling bapak ingkang kedahipun ngayomi para kadang Pandhawa angka kalih Paduka Ratu ingkang kedah ngayomi Sentana lan para kawula mongko Yayi Werkudara Janaka lan kembar menika kejawi kadang Paduka ugi Sentana Ngamarta ingkang kedah pikantuk pangayomaning ratu banger bacen butek bening mulya lan rekasaning para Pandhawa menika dados tanggel jawab Paduka sinuwun kula sanget ngurmati dumateng kesabaran Paduka nanging menawi bab menika namung dipun kendelaken para Pandhawa badhe dados korban menawi ngantos para Pandhawa cilik lara gedhe mati tartamtu Paduka ing badhe nyangga dosa ingkang awrat nadyan kaya pamecut tumraping raos hanengge aturira ingkang garwa Dewi Drupadi parandene tinampa mawi esem guyu dening Sang Puntadewa rumaos bagya mulya dene kagungan garwa ingkang pinter lan wasis kinarya nglegani dumateng aturipun ingkang garwa Sang Puntadewa sigra sadhakep saluku tunggal nutupi babahan Hasanga dingkem netra kekalih amatek aji bala sewu nyandak sangsangan robyong rinunce paringane Sang Gandamana jelek dadi brawa sak gunung pitung gunung mebaki jagat
kiri-kiri nyoler prapoto abang kawlagar mangu mungsuh amintola awan sinuwun kenging menapa jengandika malah mledak dados buta ageng semanten piye kenging menapa paduka malah mledak dados buta ageng semanten aku ngerti senengamu yen aku wis gedhe ngene iki mula kang mangkono Drupadi aku tetep nuruti apa kang dadi panjalukmu nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye aku tetep nganggo pitung bathuk kena panas ning atiku tetep tak gawe adem aku wis dadi buta gedhe mesti gawe giris sawangen wendangak aja mung dingkluk wiwit saka pucuk rambut nganti tekan jempol sikil awakku gedhe kabeh Drupadi sirah gedhe bathuk gedhe mata gedhe irung gedhe cangkem gedhe gulu gedhe dada gedhe weteng gedhe udel gedhe pupu gedhe kentol gedhe nganti tekan dlamaan sikil gedhe dlamaan sikil gedhe kentol gedhe pupu gedhe weteng gedhe dada gedhe nganti tekan sirah wis gedhe sik to kaya ora ngliwati pos kampling to kira paduka badhe menapa sinuwun aku titip kedaton tak ngoyak pendha munggah kayangan Panjo bala Pandhawa bya gumulung mangung siring sata Kurawa gambah gambah kongke Srukati itik Yayi Gatotkaca wonten dawuh Kakang Antarja Antasena piye Kang ya gene kraton Ngamarta ana kahanan sing kaya mengkene mau tak rasakne kaya lindu jebul ana buta semono gedene sing lagi lumaku kulawan paduka dados tarunaning bangsa prajuriting negari sampun ngantos kendelan kewala yen pancen ngono ayo dikrubut wong telu buta sapa kae gawe onar ning negara Ngamarta